ler satata tumiling angulat midur menteng kang warni mitering taman kang enom sekar larasiti kemenyuteng tias kayata jatuh krama lumintunipun diastawa saking ngarsanipun Gusti ingkang Mahasa mbabar toya pangaribawa tumanduk datan para kawula dasih kajeng ing salebete kalegaan punika kula panjenengan kepareng kepal manunggal kanthi karaharjan kabagyan sarta kabagas warasan. Dewa ingkang ngarsanipun para pepundhen wara sepuh pini sepuh aji sepuh ingkang kawula bekteni dhumateng para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumandhi kitab Wahyu Ilahi pinaka panutan kiblat panembah wonten ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat. Teturangganing wilayah ingkang kawula bekteni sagung para tamu kakung swana putri ingkang pantes sindarsana samodja pinanganten sampun hanapa asmani pustakaning palakrama prajanjen suci wonten kala enjang pikantuk nugrahani Gusti boten wonten alang setunggal punapa pramila samari samodja pinanganten badhe hanglajeng tata upacara panggih pinanganten murwakaning pahargyan wali matulurus wonten ing kalodhangan enjang punika. Kebarang gisamakir samodja pinanganten badhe manjing wonten ing sasana pinajang sasana wiwaha ya sasana Sitinggil Binaturata jenengan minangka Ratu Arisat Juga nyuwun berkah pangestu saking para rawuh Bapak Ibu para sepuh pini sepuh aji sepuh ingkang rawuh pahargyan ing kalodhangan siang punika kebareng samangke sinambi hangrantu samodja pinanganten matsak busana kawiwitan tata upacara panggih pinanganten kepareng hangaturaken rencana adicara ingkang badhe rinantam badhe katindakaken samodja pinanganten ing samangke ingkang angga sepisan Mijilipun samodja pinanganten putri saking panti busana manjing wonten ing sasana rinengga.
kaapit dening Rama lan Ibu Sang Maja pinanganten Putri Hangrantu garwa kinasih Sang Maja pinanganten kakung prapting saking saandhaping gapura pergula pawiwahan uba rampe panggih pinanganten kasamaptakaken nuli kalajengaken jengkaripun Sang Maja pinanganten kakung lan putri tumuju hanya keti sasana panggih pinanganten panggih pinanganten kawiwitan balangan gantal yo balangan gondang kasih kelawan gondang tutur kang dumadi saka suruh kang matemurose tinangsulan lawe wenang Ordiripun suruh yen dinulu beda lumalawan kandha pinanging yen girigit padha rasane ateges manunggali cipta rasa budi karsa manunggaling tresna kang sejati ya sejatine tresna Purna balangan gantal kalajengaken midak antiga pecah pamor meratandhakaken bilih ilang sipating raja putra lan putri ingkang sampun hangancik alam kadewasan bangun bale wisma pikantuka putra putri ingkang soleh lan solehah minangka panurusi sejarah keluarga wiji dadi Ranupada sambut dan putri Hamiji sampari bergeng kegarwa kinasih estu ngilangi sukerta sukerti sarap sawan ilang sak dalan-dalan kenya pangupadi pangupa jiwa ing samangke mugi pikantuk rejeki ingkang berkah ingkang kathah murakapi kangge gesang keluarga Purna Sang Maja pinanganten Putri Hamiji sampanipun kekagung ya kacepeng pundhak kanalan kiringipun kajumenake jejer wonten sak kiringipun pinanganten kakung kanthi lampah pradaksina nyuwun wonten yasanipun Gusti ingkang hakarejat mugi anggenipun lumpan wonten samudra gung bebrayan ngangkat bandhat watangi keluarga iswa langgeng dadi jodoh kang sejati donya dugeki ing belahan kalajengaken tata upacara ingkang salajengipun sindur binayang miras pantes kirap pinanganten tumuju wonten sasana Sitinggil Binaturata ungyan kang tinuju ya sasana Sitinggil Binaturata giya kalajengaken tata upacara salajengipun popot timbang jumenengan kacar kucur tampa kaya dahar kelima unjuk tetor mening kapungkasan kanthi sungkem pinangaten kawis tinggal saking Dewi Sang Maja pinanganten sampun samapta gati nuli kalajengaken tata upacara panggih pinanganten wonten ing kalodhangan samnika dumateng para-para ingkang kasuwun nderekaken maring pabyantu anggenya Sang Maja pinanganten panggih wonten kalodhangan samnika mugi enggal gage mapan wonten panggenan ingkang sampun kasamaptakaken
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Sagung bareng nggih Bapak Ibu para sepuh pinesepuh ingkang kawula begani sang mojo pinanganten sampun samata gati semadoing diri badhe nindakaken tata upacara panggih pinanganten. Pramila monggo sesarengan kawula dherekaken hamratitesaken tata upacara panggih pinanganten wonten kalodhangan sewa saking Sanggar Panji Arum Entertain ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Pupu Antok Landung dalasan Ibu Amanda. Sepindah malih dhumateng sampun para pepundhen para sepuh pinesepuh aji sepuh ingkang kawula bekteni nyuwun idih palilah donga pangestu hang larapan samaja pinanganten tumuju wonten sasana Sitinggil Binaturata sasana panggih wonten kalodhangan siang punika. Kepareng ugi sumangga sesarengan kawula dherekaken sami manuku puja wonten ngarsipun Gusti ingkang hakarya jagat Gusti Allah. Mugi salwingati purwa madya wasana kalih suling sambigala ing samake. Kepareng ugi tata upacara panggih enggal badhe kawiwitan. Sumangga sesarengan kaldhaaken nyuwun wonten ngarsipun Gusti ingkang hakarya jagat. Singgah singgah kala singgah tan durga kala sumingkir singa sira singa suku sing ngaten kesat mata singa tenggak singa wulu singa bau kabeh padha sumingkira ing telenging jala nidhi panggih pinanganten kapuraken mijil bersamaja pinanganten putri saking Panti Busana manjing wonten ing sasana Rinengga. Ana gondah romamprek angambar wijil saka madyaning sasana bale mayang arum. Pinarung kang kumandang ketawang Ibu Pertiwi. Longenan jumangkang rasa wong ayu kusumaning biah estu puji rahayu atpojo panjenenganipun Bapak Soekarno Ibu Suyati kebaing pangati-ati ririh ruwet dahat kladuk memanu hara sapecak tumangan rasa sejangka ing bantala mangkono tandha
kalamun sang Dyah Ayu pinanganten putri ya wong ayu estu puji rahayu tan kendhat angetas panguwasing Gusti ngaturaken gunggung panuwun dhumateng Ibu Pertiwi ingkang sampun paring pangan sandang ingkang tansah murakabi kebar sami Juninala sang waja pinangantin putri tansah ndedonga mugi denira kepareng ninggal mangsa muda hangracut alam kadewasan manjing tatananing gesang bebrayan bisa sembodo kang sinedya lulus kang ginayuh dadi kang kaesti obro marakata kang busana angrenggani saliranira kusumaning Dyah pinanganten putri ong ayu estu puji rahayu dasar wanita sulistya ing warna pangagem busana adi tinata endah mila ilang sipating jalma kang awis tinggal muhong widodari kang hangit jawantah ongyan kang tinuju ya sasana rinengga sang Dyah Ayu estu puji rahayu kang kaapit dening Rama lan Ibu panjenengan Bapa Soekarno Ibu Suyati kepareng samanggihan nenggo rawuh kenging garwa kinasih wong bagus Muhammad Dimas Sanjaya atmaja saking panjenenganipun Bapak Ica Karnawan Ibu Juniti kawis tinggal saking katibian samojo pinanganten kakung sampun dumugi wonten sak ngandhaping gapura pergola pawiwahan pramila kapareng samangke sang Suba Manggala hampratitesaken to uba rampe-ram panggih pinanganten satata uba rampe panggih pinanganten nuli kalajengaken tata upacara panggih kalaksanan wonten ing enjang punika ing ayap sangya sirepti dembar manem tanono sabawane walang sanisik samirana datan mubah mendung piyak padha sakala injih awit daya pangaribawa sang maja pinanganten arsa hang lajengaken tata upacara panggih pinanganten wonten ing kalodhangan siang menika murwakani pahartyan wali matulares panggih pinanganten binarung swane pradangga munya angkasa mijil saking juru pita swara nuhone adat widi widana kang sampun sinengker nun injih panggih hamengku werdi pangudi gambuing penggalih nyata penggalih samaja pinanganten kakung lan pawestri ingkang sampun manunggal dadi sawiji Kumebyar mawa Prabawa sumirat ambabar teja maya saya dangu saya cetha saya caket saya ngalela
tindaknya Sang Maja pinanganten kakung kang prating saking sak ngandhape gapura pergala pindha anwak tutu ing naga semanten ugi tindaknya Sang Maja pinanganten putri kang kaapit dening Rama lan Ibu lon tindaknya Sang Maja pinanganten tumuju hanya ketigendhaga bokor kencana kang isine sekar triwarna sekar wis ngarani kembang telung warna wonten sak lebeting kembokor kencana ana sekar kantil mawar uga melati sasampunipun cakar Sang Maja bekali sampun heta gundang kasih kelawan gundang tutur kang dumadi saka suruh kang matemu rose tinangsulan lawe menang suruh yen dinulu beda luman lawan kurpe nanging ginigit padha rasani wis manunggaling cipta rasa budi karsa manunggali tresna kang sejatine tresna tumbuk ing catur nita datan saranta Sang Maja pinanganten ya hambalang gantal tumuju wonten angganipun Sang Maja pinanganten mata saling berpandangan kedua mempelai hitungan ketiga dilempar satu-satu bergantian dari Mbak Estu kemudian Mas Dimas hitungan ketiga lempar 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 masih ada 1, 2, 3 ya boleh tepuk tangan Bapak Ibu ini adalah bersatunya dua cinta bersatunya dua insan yang akan membangun rumah tangga kita doakan mudah-mudahan langgeng purna genyo balangan gantal kalajengaken widaan tiga pecah pamor panjenenganipun Mas Muhammad Dimas Sanjaya tumuju wonten ing Antiga ingkang sawun samataaken kepareng samangke Antiga ka aras padha dhumateng panjenenganipun Mas Muhammad Dimas Sanjaya kepareng ndedonga Bismillahirrahmanirrahim tigan kapidak jroning ndedonga mugi sampurna nggennya lelumban wonten ing alamat dia padha bangun bale wisma tigan kapidak pecah saknalika biar pecah babar tumangkar nuhake wiji dadi kang bisa tata jalma lanang arep wedok arep sing benting genep lan jangkep kepareng samangke Sang Maja pinanganten putri tanggaping sasmita Kya hamiji isamparanipun kang garwa kinasih hangilangi sukerta sukerti ngilangi sarep sawan sadalan-dalan uga samangke anggenipun Mas Muhammad Dimas Sanjaya Hamong upadi pangupa jiwa pikantuk rejeki ingkang barokah ingkang kathah ingkang berkah monggo Kang Mas kula wiji sampanipun Kang Mas ing samangke boten wonten priya ingkang kula tresnani kejawi Kang Mas Muhammad Dimas Sanjaya ya ngayu garwaku matur nuwun ya muga-muga bagya mulya nggone awake dhewe lelumban samudra gung bebrayan nuli kacepeng pundak kanan kiri Sang Maja pinanganten putri jumeneng jajar wonten sakiripun Sang Maja pinanganten kakung ingkang ngalajengaken tata upacara ingkang salajengipun inggih menika adicara sindur binayang ngiras pantes kirap kanarindran Sang Maja pinanganten kakung lan putri badhe kagendhong kaindit
tumuju wonten ing sasana Sitinggil Binaturata. Sang Suba Manggala lolos ubot rampe panggih pinanganten nulih ngagem sindur panjenenganipun Bapa Soekarno badhe gendhong ngindit keng putra pinanganten tumuju wonten ing sasana Sitinggil Binaturata ngiras pantes kirap Kanarendran yen Cinandra kadya Sri Narendra kang tedhak ing Sinewaka. Yayah prabawane suteng sumangsa Rama kumenyar wawa Prabowo ambabar Jawala jawane amutejo hanut satataning lumpia Nuswantara Jawi. Katingal wijang wijiling jwangga katingal jero jiwani kajawen ora kaya kang lagi den winisuda sang mojo pinanganten anenggih Abagus Muhammad Dimas Sanjaya tuwin Roro Ayu Estu Puji Rahayu ingkang sampun nambut silaning akrami muga-muga dadya keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Sinten to kalumaksana dadah panuraga pindha sata matarangan labunikata Sang Suba Manggala ya Manggala Yuda anenggih Adimas Gunarto Sanggar Rewo kebaing pangarah-arah Sang Suba Manggala nggen lumaksana jroning nala tansah ndedonga muga-muga pinanganten sarimbit anggenira lumaku ing alam bebrayan agung tansah pikantuk pangayumaning Gusti ingkang murba ing dumadi. Boten kesupen panjenenganipun Bapa Soekarno tansah tutuwure Sang Suba Manggala gyah gendhong kang putra kekalih tumuju wonten ing sasana Sitinggil Binaturata ing samangke pinanganten kekalih ingkang ngagem busana mubyar murup dasar tenpaes saking Sanggar Panji Arup kepareng ugi samanjenipun Ibu Suyati tansah tutuwuri wonten sanginggilipun samojo pinanganten nyuwun wonten ngarsanipun Gusti ing samangke muga anggenipun ngangkat bandhat watang ing keluarga samojo pinanganten pikantuk kalanggeng keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah jodoh kang sejati wit donya tubuke ing delahan.
kebak ing pangati-ati kebak ing pangarah sang suba manggala genya nganti sang mojo pinanganten tumuju wonten ing sasana Sitinggil Binaturata. Kapratitesaken sasana Sitinggil Binaturata ing samangke nuli kalaksanaken tata upacara ingkang salajengipun tata upacara krobongan kawiwitan kanthi bobot timbang ing kratosan Bapa Soekarno Hamangku putra pinanganten kekalih salajengipun Ibu Suyati ndangu ingkang rama Bapak abot endi Pak putra kandung karo putra mantu. Bapa Karno ngendika abote padha. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak, berat mana? Anak kita sendiri apa menantu? Sama beratnya, enggak ada bedanya. Sama beratnya, tidak membedakan putra kandung dan putra mantu, sama-sama dicintai. Kemudian dilanjutkan dengan tata upacara jumenengan. Bapak Soekarno mewisuda putra putrinya duduk menjadi raja dan ratu sehari. Kepada Bapak Inca, kepada Ibu Juniti kami persilakan naik ke pelaminan aja sebelah kiri, monggo. Kanthi bismillahirrahmanirrahim nggih anakku sak kloron tak jumenengake dadi raja ratu sehari ing pangajap muga-muga uripmu bakal bagya mulya kadya raja-raja nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, monggo. Dengan harapan mudah-mudahan kehidupan kedua mempelai nanti akan menjadi kehidupan yang berbahagia, sejahtera seperti raja-raja pada zaman dulu. Jumenengan nuli kawiwitan tata upacara ingkang salajengipun. Tata upacara ingkang salajengipun inggih menika tata upacara kacar kucur tampa kaya. Kacar kucur guna kaya. Kacar kucur kang dumadi saking kacang kawak, dele kawak, pari kawak, para kawak. Sing adoh dadya cedhak, sing cedhak dadya sanak. Bebasan kang cerak mangkling kang tebih tumiyung. Panjenenganipun Mas Muhammad Dimas Sanjaya pasrah gunakaya tampa kaya dumateng ingkang garwa. Yuk kapasrahaken datan wonten ingkang cicir. Tidak ada yang tersisa. Mas Muhammad Dimas, ini pertandanya bahwasanya nanti berapapun yang diperoleh Mas Dimas, nafkahnya, gajinya dan lain sebagainya harus diserahkan kepada istri sepenuhnya. Tidak boleh ada selip-selipan ya Mas ya. Tidak boleh ada dana kenakalan. Sorry nih aku dana kenakalan bareng. Katampi kanthi gemi setiti ngati-ati. Katampi kanthi gemi setiti ngati-ati. Mbak Estu Puji Rahayu sebagai bendahara keluarga harus bisa memanage, mengatur pengeluaran keluarga.
tampa kaya menulika buntel kapasrahaken dumateng Ibu Suyati minangka bekti dumateng tiyang sepuh katitipaken kacar kucur ing samangkim mbok menawi sang maja pinanganten nemahi mangsa pagebluk bila mana pengantin mengalami kesusahan ibaratnya telah menitipkan guna kaya tampa kaya harta, menitipkan nafkah yang diberikan suami suatu saat akan diambil bila mana ada kesusahan. Ibu, saya titipkan tampa kaya saking Kang Mas kula, Bu. Nyuwun supados dipun sumpeni nggih, Ibu. Iya nggih anakku Cahayu tak tampa guna kaya seka garwamu tak simpen jroning lumpuk ya nggih. Muga-muga nggonmu bebrayan iso langgeng ya nggih. Nun injih Ibu, matur nuwun Ibu. Bapak Ibu, karena bertepatan sebentar lagi dikumandangkan adzan zuhur, upacara panggih berhenti sejenak, nanti setelah sholat zuhur baru dilanjutkan. Masih ada dahar 5 unjuk tirta wening sungkeman bekakak, nanti dilanjutkan setelah zuhur karena bertepatan dengan sholat zuhur.